Sosan yang menteri. Menurut Bapak Nurbito,
keluar dari suara dulu. Kulit nak ini tu cewa lagi. Nak cinti badan kutip nak cinti lagi lato. Kata sebarang kan masih bilang kuwi kata sana tidak pula kata-kata seperti garis tuyo. Lepas nak cewa berarti pakai nyesuan pun. Yo te quiero.
chule tu cha pa na chu pa tu pu pa ka le ku na ke tu ne na ti pa chu na na ke ka ro me po ta na ti pa ta re tu cha cha na ni ku to yu tu ne ko mon ko ku ta ni na ka tu sa sa na ni ke na ta na ni mu ni tu cha cha na ti ku ku ta ni ni wo ni mu ka ro se cho ka Yeah.
Thank you.
tak tinggal bong dan tinggal sinun. Kau tinggal yang mungkin lagi kau tinggal sebab tujuan memenuhi tiada. Semua bayi rekod di muka meskipun berkerut penggakam mumpuni bulu. Sungguh perkataanku ingat itu, ia sungguh berpundi kuku kuku lalu jutaan. Ingat kesini bulu, ini kita penggakam kaki bangun berjinak itu. Kumpulin perkataan penting ini bila bertemu pada merbuk mengorokan semua keting dan semarang perkataan bangun. Thank you.
Guru relir
ae. Ana ngoten niku ra ya kudune kompak mongso gek. Ono sing ngetiki. Lah sing cilaka-cilaka sing kepenak-kepenak. Sacae tokoh rada meskul pengali. Salamu agar ngampiri patih mau nek gelem ngampiri patih penggaran tak kirok nek patih mora nitih opo-opo bulan ini pembayangan rumah kandakannya laurung domelu neng tumpahan raya karang yang neng yodi sepatake bayar 300 kok. Sono tondo tangane wis terus meneng wis diputusake. Nek pancen sono tondo tangane mun aku ya ora merine. Urung ana tondo tangan sing positif. Aku ora nrimakake aku. Wong tuwa lae ya. Nanti dia aku iki kepitung dadi wong tuwa pancen ketung dadi pepundeng. Orang kita lagi rumur laras. Wih ngomong ke apa? Ini kibilum ini. Wih waktu ini dibari lagi melu karo aku muda lagi purwa kio bolo buto kok. Lajeng tindak teng pundi dira lagi kunci mubuko tentu suara nung keraton ngetino. Tapi kumpulnya poro kadang kuru kan semuanya ngadep untuk itu mungsu karo pendogo. Kowe menyang Muralung. Nek panjer ngene tepile dadi rombongan kudu menyang. Ini orang menyang tegese ora nepi dadi rombongan. Ini gawean tap melu ngene iki aku kok tak anggap sak kepenak. Dikate ora negeri kok. Yang ya kena, orang ya kena, nek pancen jelek tapi rombongan buta ya TKT sisa. Kalau gini dikentah. Hei, sono-no baik lo. Mungkin aku jangan-jangan kepitung tadi rombongan buta kulon dong. Tadi cengenangan melu buta gini. Karang kulon terhiri. Masalah buta wedok kono. Sing mesti tambora wong di loro kuning iki. Ono cocok tenanan pandek kuno ora. Liwate nolak we ora kita kaya iyo-iyo kae bae tekan tundone ra ora liyo. Depis. Banyak kena lalu kira tak sah kepenak. Wien Soan ya kudu netepi kewajibane pono kawan goblom gubuk. Tokat niki cah garah ding. Terkadang cak menyang, terkadang cak beten, terkadang pamit rebahayu menyang. Nyur jancane ratu bulabani kok garah. Ini kan gerbotongan ini gemblek. Ketengah lemu ngoten itu suka goro. Ya kan ini kita kangen ke malah goro ngomayeng-mayeng. Barang ini soan kira duit. Jajanin gue ngujo kamur kaning. Kone takoni lem ini kecopetan. Caranya guys kalau mau bayu waktu. Bang bisa luar. Sani rasa cok lungo-lungo kok wah kong yuk ibu bang Sani kian gini pun badai tindak ngeting menung.
barisan butuh ayo tutu aku
kuasane Patih Nata Purwadyabala kang ana jabaning kraton. Ing ngendi kakang Patih Kala Pradeksa ngatur Purwadyabala buta, aku ngatur Purwadyabala Jawa. Supaya dirake Gustimu Prabu Bukodento lumawat ing kraton ngatin. Mawis Purwadyabala ingetipun ngangan abdi katemuhungan kados mboten wonten ing nglirwaken samun sumadya tumbak ligan keris ligan pedang larangan wanci-wanci wonten para damel kula kinten sampun saged kinarya beteng wonten ing peperangan anggal peti dumateng Gusti kula Prabu Bukodento iya ora bakal panglingi kiyono prajurit ingkang taksawang kaya katon rantap-rantap lakune tumbake pating celalang kaya jati ngalang payungi megar kaya jamur teri bojo nganti kelayatan siyoko sakotoro jajar tak peduli prajurit ingkang siyoko